Bisa ya. Oh iya. Dikersake demikian. Ngono. Jo samar, Duk. Engko mulih gawani kecrek. Karo pistol. Pistol mboten kena, Pak. Heeh. Niki Ya, lali janjine ya, Nduk. Lagune lali janjine. Nggih. Tapi kayaknya ndak cocok kok nek lali janjine. Loh, Bapaknya kadang maca ngene kudune lagune tambal ban. kowe iki aja ngenyek ngawur ae. Pak Sek ini memang secara stylenya itu seperti ini. iya. Iya. Pak Dandim itu Pak Dan Ramil. Pak Dan Ramil ini Pak Sek. Kapolsek. Iya. Nggih Pak, nderek tepang nggih Pak. Sebentar. Ini Pak Gatot. Pak Gatot. Ya. Nggih, lek niki Pak Hartono. Gatot itu gagasan, tot itu totalitas. Ini Pak sinten, Pak? Gatot ki gagah dan berotot. Kowe iki yo blengsetne. Ya, bener. Ngono. Cobi. Lali janjine. Ya. Gamelane Niki. Cak. Damel gamelan, Mas. Nggih, Serempet, monggo. Mas. Bebas-bebas ya, pokoknya bunyi saja. Tumblak, Ya. tumblak. Yo. Pak Gatot, Pak Har. Ya. Jancane kowe neng gelagatmu saja
Terima kasih Pak Gatot. Nuwun Makasih. Dan Pak. Ramil. Matur suwun, nyuwun pangapunten. Nggih. Iya. Iya Mas Lidik. Wih. Niki senajan tom, nggih, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek nggih. Ini walau